Lewung sampun Mas Gading. Nggih, Mbah Siono. Nggih. Nika sampun nggih. Sampun menika. Monggo Mas Gading dipun terusaken. Nggih, monggo pun lajengaken. Dipun terusaken wonten goro-goro ingkang dereng nggih. Nggih, ingkang dereng pinangkani saged diterusaken teng goro-goro. Nggih, monggo pun lajengaken sehat Mas Gading, semangat. Nggih, amin Mbah Siono, matur sembah nuwun. Nok, nggih, Pak. Iki gandeng lakone isih dawa. Isih ana perang-perang barang iki. Ya iki sehat ketoke. Iki barang ana jerawat nggon pipi kok marai abuh. Oh, lah asem tenan kok. Ah ngerti kok kuwi gampang le nyotot, bakal dicotot kok abuh lah wedhus ki. Aku ya emosi kat ngomah iki jerawat wis tak kompres nganggo es batu. Obat aku barang tak kepruke kok iki mau. Iya, Pak. Wis rasa kakean ngomong lakone jare isih to. Heeh, Ding. Ya gak diteruske sik lakone. Iya, Pak. Ayo, Pak. Tan samara moring sukma. Sukma sinukma winaya ing asepe. Sinemben dalang ing kalbu. Pambukan ing warana taran saking layap-layaping ngaluyup pindha pesating sumbana sinegek semanten gendika capo ingkang wonten sak jawining pagelaran Kadipaten Permalang Pati Arya Sengkuni ingkang awis angganing prasata Kurawa Sura nyepating Clorot pating blebar kaya mina kasrambaing jara
jroning praja mapan ning madyaning aloka kundang ing prawadya saweka Pasur tambur miang suling panden taludak miwa bandira kakandha warna warna pindha jaladyana sri kawuryan salah awan paman patih Arya Sangkuni ingkang putra Dursasana nyadung dauman niki Kurawa dikanthi wonten Kadipaten Permalang niki jane wonten napa to man nadyan ingkang putra pun Kartomarma ugi cumadung dawuh paman seng Cit rasa omong bane mbrebegi kancane ya aku yo nggih nyadung dawuh man saestu niki nyadung dawuh ku yo mboten main-main iki man ya Kakang Durna niki saene sing dawuh kula napa sampeyan pun kula niku manut ya Adipati jenengan mawon mboten napa-napa oh nggih anak-anakku para Kurawa nger yo lho ngene ya mulane Kurawa tak kanthi lumarep ing Kadipaten Permalang iki merga ngene kalenggan iki Gatotkaca bakal dijumenengake ratu ana ing Pringgondani mongko jane sak surute Prabu Harimba sing kudune wenang dadi ratu Pringgondani kuwi Angger Brajadenta sing pinangka pancer lanang mula iki mau aku lan Kakang Durna sak bejagong lawan Angger Brajadenta sing surasane mengaruhi supaya Angger Brajadenta aja nganti nyengkuyung Gatotkaca. Lah iki mau Brajadenta wis kena dipengaruhi Kakang Durna. Kang banjur bakal mbalela nanging iki mau malah kedadak ana suwane Brajamusti lan Kalabendana sing surasane ngaturi Angger Brajadenta supaya manunggal kelawan Pandhawa melu nekseni nggone Gatotkaca bakal diwisuda jumeneng nata wusana padha cengkah rembug lan dadi pasulayat. Nah mula kowe kabeh saiki supaya padha nututi Brajamusti lan Kalabendana cekelen nek perlu patenana wae wis mung kuwi dawuhipun paman ge enggal do mangkata wah Wagirin wan, jane pamriye niku napa to? Kok Paman Sengkuni kalih Bapa Durna mengaruhi Brajadenta? Lho, pamriye Brajadenta ben iso sekuton karo awake dhewe, iso gagalki nggone Gatotkaca bakal diwisuda dadi ratu. Ngono dur. Nggih. Neng niku jenenge melu-melu ngurusi urusaning liyan, Man. Niku padha karo malah nyumbang kekisruhan. Nah. Mbok nggih pun sampun to, Man. Niku urusane mrika, awake dhewe mboten sah melu-melu. Lho. Nek Brajadenta sekuton karo awake dhewe, Kurawa bakale kuat kosok baline nek nganti Gatotkaca kelakon dadi ratu ning Pringgondani mesti bakal nambah kekuataning Pandhawa. Nggih to Kakang Durna. Nggih leres Dipati. Oh, dadi ngibarate nabok nyilih tangan. Brajadenta do kisruh karo dulur-dulure. Brajadenta sulaya karo Gatotkaca, syukur yen Gatotkaca iso mati saka Brajadenta.
Dadi Pandhawa iso ringkih ning umpamane Brajanta sing mati. Oh, awake dhewe ya ora rumangsa kelangan. Ngono Dursasana. Wah, niku jenenge malah mung bebutak banyu bening ngelincipi carang apa-apa. Kula jane niku mboten sarujuk, Man. Wis bagune kowe gelem mangkat apa ora? Nek ora gelem mangkat, mengko tak aturke ana ngersani rakamu ya anak Prabu Dursasana. Lah, niku lho, niku. Sing gogodo mesti terus wadul. Nggih pun. Mangkat yo mangkat. Mangkat ketang rubuh-rubuh gedang. Lah, ngono dadak kakean alesan, kakean ngomong. Artawarma dawuhna marang kabeh wadyabala supaya padha nututi Brajamusti karo kala bendana dicekel dibondo. Nek perlu malah dipateni wae wis. Babar pisan dawuhna wadyabala supaya enggal padha budal. Nggih ngestoaken dawuh Waman mangkat dina iki. Nggih ngestoaken dawuh. Enjing bidal kumara saking jroning raja. Angkung ingkang palakasa prabusananira lira surya wedalira saka ing janidi rasa madangi jagat munga paning sapucak ing wukir para babang sumerat kering soroting surya meka lan gunung
Ayo mangkat. Indriya mangu-mangungkung kanduhan remang lir lena tanpa kanen yen tulus mengko tiah utama Om Siwanuman Kakang Antarja apa dene Paman Setyaki? Inggih, Nggir. Ya, piye, Dimas? Nggih, Nggir. Iki awake dhewe kedhawuhan dening para pepundhen supaya ngawat-awati Paman Brajamusti lan Paman Kalabendana. Nggone sowan ana ngersane Paman Brajadenta ing Kadipaten Permalang. Sing dikuwatirake anane Kakang Gatotkaca bakal diwisuda jumeneng Ratu ana Pringgondani kuwi mengko yen nganti Paman Brajadenta murina utawa ora trima. Merga ning di papan kuwi sing jeneng rebutan jabatan ki adane sok nganti dadi regejegan. Apa meneh yen atine wis digawe wuta merga ngoyak jabatan wis ora mikir kanca dhewe, ora mikir sedulur dhewe, anane mung tegel karo mentala. Kanca mangan kanca. Kuwi dadeke wos senggelke kene. Oh, piye? Sikat aku. Mula babakan iki kudu sing praetna lan waspada tenan.
Inggih. Kasinggihan, Ger. Kakang Antarja ya ngono. Nadyan Kakang Antarja kuwi tinemu sedulur luwih tuwa, nanging babagan Kakang Gatotkaca arep dijumenengake ratu ing Pringgondani ya kudu trima. Kudu legawa. Apa meneh Kakang Gatot arep didadekke ratu ning Pringgondani iki kejaba oleh pangestune para pepundhen ning ya disengkuyung para kawula. Lahir batin Dimas. Babar pisan aku ora meri karo Dimas Gatotkaca. Apa maneh Pringgondani tilarane swargi Hyang Tremboko. Dadi Dimas Gatotkaca pancen duwe hak lan kewajiban tumrap negara Pringgondani. Dadi kleru yen aku meri. Kepara aku malah nyengkuyung lahir batin marang Dimas Gatotkaca. Nah, bagus. Bagus, Kang. Sing tak karepe iki ya ngono kuwi. Sedulur iki kudu daya dinayan samat sinamadan tulung tinulung bantu binantu utawa saling mendukung disengkuyung bareng-bareng. Antasena Antarja wis cilaka gagal tenan iki. Paman kala Bendana kok mlayu-mlayu. Ana apa? Wis cilaka gagal tenan iki Antasena. Ngene ya iki mlaku karo Kakang Brajamusti wis dilakon sowan Kakang Brajadenta. Neng jebul ning kono wis ana Durna karo Sengkuni. Durna tekan kira pecah sirahe. Sabar. Terus nek jane mono Kakang Brajadenta ki ya nyengkuyung karo anakku Gatotkaca. Nek ya merga tekan Durna karo Sengkuni kuwi banjur kena pengaruhe. Terus malah arep balela, arep gagalke Gatotkaca. Nah iki mau Kakang Brajadenta lan Brajamusti do padu. Mayah kae Durna karo Sengkuni nggawa Kurawa ketoke malah arep ngoyak aku karo Kakang Brajamusti. Geger tenan iki, Ger. Lah rak tenan to. Ora lidok ujare wong adaplok. Tenan to. Sing jeneng rebutan jabatan ki nek ora ngati-ati tenan iso digawe wuta atine. Inggih, Ger. Mriko malah Kurawa melu cawe-cawe. Kurawa iki nang dipapan mesti ngono kuwi kok. Senengane mbebutek banyu bening. Wis Sewa Anoman mak cilik Setyaki karo Kakang Antarja nek Kurawa melu-melu kudu diundurke. Ayo dipethoke bareng-bareng. Monggo Ger kula dherekaken. Wah, Yaki.
nututi lamun katututan lamun mangsa prawira dikdaya wah malang kadhak menthang kaya Gandewa ngadeg kaya andha mripati mandeng aku tanpa kedhep ora pangling sejagi dasar Puranyata ayo Kartomarma kowe nganti wadya bolos gelar sepapan mongko iki eneng kadipaten Permalang yo pancen arep melu gagalke Gatotkaca bakal didadekke ratu mula kowe sumingkira Di Brajamusti karo Kala Bendana kon tekan kene tak bandane tak patenane sing kudune sumingkir kowe lan Kurawa ora kena melu-melu nyampuri perkara iki as mbuh raidep Setyaki wani ngalang-alangi malah tak katutke dosane apa-apa ngemping loro Ginjapati wani aku apamu sing tau deni majos sejangkah tiban tangan pecah siramu bidi aplek dadamu Kartomarma
Sian. Yo. Ayo, koto karo koto. Wah, Hanuman tekan kene. Ijen enyek kowe. Rasa mulai. Antarja, ayo. Di Praja mesti rasa golek sing ora ana. Anane Antarja. Wah. Mati. Wah. Mati ya.
Waduh. Pecah kula. Piye? Musuhmu sapa? Iki Setyaki, Man. Alah. Saben perang kok Setyaki. Setyaki. Pun kula sumanggaken, Man. Ajur kula, Man. Ajur, Man. Waduh, pecah kula, Man. Waduh. Wah. Piye Satama? Anak pendhita ampuh kok kalah iki. Musuhmu sapa? Lho. Musuhmu ki sapa? Kudune iki jaran kok malah munyuk. Kepiye kowe iki? Kula semangat. Ah, ngono kuwi lha apik. Ngono kuwi lho, ora kok malah munyuk. Kudu apa jenenge turun karo wong tuane iki. Salah ya ngono karo jaran jenenge iku. Pepete Dik Pati. Ngono ki ngapa ngono? Rabi karo jaran. Barabi terus makan bareng. Hahaha, pecah kula, Man. Pecah. Wah, pecah tenan iki, Man. Piye, Dur? Ketoke lagi maju, lagi melayu. Hahaha, petruk Antasena, Man. Lo semangat, Man. Lo babu. Sing durung maju Kurawa sapa? Ciat! Watak! Man! Cit. Wah, iki semangat. Lha semangat iki mergo mari ketok Dik Pati. Mau ming tuntrak-tuntruk cerak gong ngono kae. Saiki wis semari ketoke. Mulane semangat ditraksi rene. Iya, Mas. Apa ya, Cit? Kakang Durna niki pripun, Kang? Ora ana sing iso dientelke. Kula wonten dawuh. Maju mrene, kowe sapa kowe? Iki. Menika pun kula. Aha. Innalillahi wa inna. Urung-urung ke? Wah, mah kasus aku engko. Ya. Kakang Durna. Piye Dik Pati? Slamet kula Dik Pati, ngapet-apekan kok kaya wong mati ya Dik Pati ya. Ha nggih. Niki pripun Kakang Durna nek ngaten menika? Nggih biasane pripun to Dik Pati? Biasane Kurawa jan kalah. Apa yang mau diandalkan dari Kurawa Dik Pati? Ha nggih. Nggih gayeng-gayeng nggih perang-perang to Kang. Ora ngira niki. Jebul Braja Musti kalih kala Bendana Mbeta munyuk wong edan. Wong edan iku sinten?
Antasena. Setyaki. Sing penting ora Setyaki sing tekan kene Dik Patih. Trauma berat aku Dik Patih. Traumaku diciptakan olehnya Dik Patih. Apa ya? Antarja. Antarja. Kok tumben ora melu? Lah sesuk sekolah to Dik Patih. Sesuk sekolah dadi ora melu. Ngono. Tak kira ki terus ana apa? Ora Dik Patih ora. Oh, ora kok Dik Patih. Mesti ngedram kene nganti ngevikol. Di papan Jember digo wadu kaji. Pun to nek mungsuh kalian Nika Kurawa niku genah kalah Kang Durna. Lah nggih. Kurawa iki pancen ora iso dijagake tenan Dik Patih. Ket biyen men ngono wae. Pun saiki ngaten. Angger brojo dita ben majeng, awake dhewe dadi penonton mawon Dik Patih. Nggih, monggo Kakang Durna. Pisan maneh. Wah, nek kowe pancen isih kepengin tak anggep dadi adhiku lanang. Ayo manunggal karo pun Kakang gagalke lan ngrubuhke Gatotkaca. Kakang Brajadenta, mbaya coba dipenggalih Kang. Weningna rasamu selehna gagasamu. Rama Prabu Trembaka mbiyen nate maringi pitutur menungsa kuwi yen mung tansah eling marang makardining Pancandriya kuwi mung bakal kasinungan rasa demen lan wis seneng banjur milik-milik endong lali Kakang elinga ya Kang. Nalika Kakang Prabu Arimba mbiyen arep murut kasedan jati nate paring dawuh yen to Bratasena karo Kakang Mbok Arimbi peputra lanang. Ya anak lanang mau ingkang bakal jumeneng nata ambawani praja Pringgondani. Aku lan kowe ingkang tinemu ya mung kudu tinuwi-tuwi lan kudune nyengkuyung mayungi nyurung gregeting wong enom Kang. Elinga Kakang, kamukteni iki sipate ora langgeng. Iki mung sandhangane kadonyan. Ingkang iso wah gingsir mula aja banget-banget nggonmu nggondheli kraton Pringgondani ya Kakang. Wah cangkeme. Brajawusti, cetha-cetha yen kowe arep nyengkuyung karo Gatotkaca. Mula kowe tak anggep pepalang lan tak anggap dadi musuhku. Ayo saiki sing ana mung Brajadenta lan Brajamusti. Aja mringkus kaya wong wedok pepinjungan. Aku saiki wis dudu sedulurmu. Ngadeka jajar karo aku, kowe iso ngalahke Brajadenta. Kelakon kowe dadi kesete Gatotkaca. Wah, latalah.
Denta. Pancene kowe iki dulurku tuwa. Sing kudune tak ajeni tak pundi-pundi. Nanging suwe-suwe pakartemu sangisore draman Kang. Dadi nuwun sewu yen aku kepeksa kudu ani karo kowe Bagus. Iki sing tak karepe lanang tenan kowe. Ngiras pantes aku arep nodi karo kekuatanmu. Ayo Pajo tak cokot gulumu. Ayo tak lateni Kang. Wah, piye njaluk Antasena. Nek Kurawa wis gampang diundurke. Yen gawe Kakang Byaja Denta karo Kakang Byaja Muslimaya.
Padha regejekan padha kilo cahe kepiye. Wah, nek sedulur do gelut ki ya ora prayoga. Wis saiki ngene. Ngene wae. Aku sak sedulur tak ngulatke paman-paman sing do gelut kae. Paman kala bendana wae saiki supaya bali ning Pringgondani. Lakon iki aturno ana ngersane bapak karo ibu Arimbi. Oh ya. Ya yu Mbak Yu Arimbi kepiye iki ade-ademu? Kakang Brojo Dena karo Kakang Brojo sing malah dosna ya Mbak Yu. kayune Purwasa Jati